Chandra Pesona. Ojo lali marang aku iki yo Nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani Chandra Pesona. Pawarti kalian ibu monggo joget nggih Bu. Pak joget Pak kali ibu senang kula kowe ojo lali marang aku iki yo Nimas nalikane nandang susah sapa sing ngancani
Bapake gulune apa lara to kowe? Pak Lot tirose gulune napa lara? Mboten. Mangke Bapak lagune napa? Dipersiapkan sama Ibu nggih. Dan juga buat kedua mempelai, keluarga besar besan, juga buat seluruh panitia-panitia yang bertugas. Tentunya matur sembah nuwun, salam sehat untuk kita semua. Apa kowe pancen ra kelingan zamane dek biyen yo Mas kowe janji bunga susah padha Chandra Pesona. Bapak sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambang karo sapa Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duwe ngene jaranan jarane joget lagi. Taun nono widono ono tanteni ning pojok ing tresno balon nono bebasane wong katon selera satu tak enteni nganti saelemu Nyo Chandra Pesona.
ojo lali mawelemu oke monone mas janji-janjimu aku kang setya satu antene nganti saelengku. Jadi ninggal kata sani sampun dipinang pamungkas spesial buat keluarga besar Saiful Hajat. Mungkin konco dumateng sedaya para tamu. Sugeng lelenggahan. Manis bulu
janjian kali Bu Lurah sosialisasi maksudnya. Pak Arif. Nanti ndak diseneni Pak Lurah. Ampun salah nggih Bu Wati. Nggih. Pak Pak. Ta. Pak Janjane kowe nang gelagatmu sajan nyupiani atiku sujono kowe kencan karo priya liya. Monggo Pak Ratmo. Tindak wonten ajeng panggung rumiyin Pak Ratmo. Bapak Ratmo Ketua Paguyuban Jatirejo, monggo Bu. Monggo sami kalih Ibu. Bapak Ratmo. Monggo Bu Ratmo. Monggo Bu. Monggo. Dina Minggu sing tak tunggu. Kowe ngajak nang taman manggung nganti lingsir srengenge ono kene aku nuju kowe. SMS rang balesi. Yen tak telepon malah bepateni. Setunggal meneh gubuk asmara nggih. Lali janjine kandhane alasane mangkelake. Aku tilirik karo Pepi lak bingung ya. Lah dereng telas yo tak lirik Ayo, terus. Wis tak kantongi sik lah. Lho yo nggih ampun. Grogi Pak Ratmo. Engko udunen nek dikantongi melih. Nang nggih. Hae lho Pak. Janjane kowe nang endi? Gelagatmu saja nyupiani. Atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Yogi Katra Kesegeng siang nggih Bapak Sidik selaku anggota Dewan Pusat PSHT. Terus Mbak Nuwun atas kehadirannya. Apa KPP? yen lewat aku kelingan gubuk kae yen tanggo lereng ning
pokae kepatrito waya-wali nganti kakatrino Pak HE lho Pak dereng bayar. Bayar, nggih. Pepi bayar terus aku. Lah sak HE mau sing mau dereng HE lho Pak. Dereng bayar. Catatan satrone ati